Bintang kata makan boleh berpindah kota Jawa boleh jangan. Sabar pulang menggong alang-alang juga sang angkut gading. Soroteng sang yang bos korengan awat habis sambur yamin jagat royo. Bila kota nguri paring kurbaning dumadi. Pranyoto sambut salmola kegundulan. Jawa kibjetan kurbaning itu panas mati satria besar. Papa lu ikat ikan menghadapi. Kusiok bawa betonmu. Hari pun dirkangka itu hati doso purwo. Hadir ikut sawit di doso purwo militan. Serat samkatan dirkangka sok-sok. Hendi rojo ini guru bakal guru tapi hapsor hapsari ini dokter dokter. Botonekan doso ngandari Joyo dan Goro. Ngandari Joyo dan Goro panjabu jeng pasir mungkin kemari pak loh sinami toto tetep lah berjo kayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala wa mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatil ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Assalamualaikum salam. Atur amit pasang kalimat abdi. Kunjung atur panjenenganipun para pendhet kawula bini sepuh, aji sepuh, pepoyaning kautaman ingkang pantes dipundi-pundi. Para pangembaning praja dalah satriyaning dari ingkang hinangketen. Para sarjana sujananing budi kahageng Mas Budi minangka tansah satu ing pagurmatan. Para alim, para yai, miwah para ulama ingkang rinten kelawan dalem sumanding kitab suci wahyuning ilahi. Kawali atur sumangga sinarangan asung puja astana puji asli atur wonten kersa dalem Gusti kang murbeng dumadi. Awit wonten ing papan palenggananipun saton menika kula talah panjenengan sambi saged marak suwan kabiyantara pepanggihan wonten ing kersa dalem wonten ing papan jeneng Sarung Ponorogo kanthi manggih kawilujengan kabagas warasan kasatosan boten satunggaling balak lan belahi babar pisan. Amin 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 ya rabbal alamin. Salawatu ugi salam ugi ngatur kunjung wonten kersa dalem panjenenganipun Bathara kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minangka tansah dados panuntuning umat kiblat kaum muslimin muslimat mukminin wal mukminat. Lan juga kasuwun mugi-mugi saged kita antu-antu somakane bijang ing yaumul kiamat. Amin amin ya rabbal alamin. Matur gunging panduwun sajroning para rawuh kepareng kawula matur. Ing mriki kawula pun didhawuh saking keluarga ageng paguyuban gelar budaya Jaya Nagara. Wonten ing papan gunung mriki keparengipun kawula sak kanca lumantar panjenengan sami hambembuka pun saraning seni budaya Jawi Reyok Ponorogo. Agih menika ing adicara ambringeti biar Reyok Desa Sekecamatan Slaung budaya Jaya Nagara tahun 2000 selangkung. Detik kasuwun
sagenging para rawuh ingkang sampun kepareng prapta wonten ing papan dina mriki mugi-mugi ing purwa madya wasana ngantos paripurnanipun pagelaran samangke pagelaran kita reok ponorogo tansah manggiya kawilujengan sentosa widodo gangsar lancar boten wonten aral rubeda punapa-punapa amin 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 ya rabbal alamin. Wani malakil nikmat maula wani manasir wala Allah awaku mata ila bilahir aliyil hati Gusti Allah sasabahanaku ekata tulung maramaku ora ono kaya lekaku kacopo saking Allah kang maha sedulurku aja keliru monggo Gusti Allah sesembahanku ribet ladaku mong limawaku kanggo brasna sedulurku aja nganti kliru jangan ning griya mangu sesambanku mong limang waktu kanggo brasna jangan dikeliru
Gusti Allah sesebabku ritan lan dalu mung limangku kanggo brasta
mung tansah akan tadi. Sopo sing diteni Mas Bondet? Mboten enten. Adik. Aduh. Wong Sabun loro ki wis mawa werna mawa rasa. Yen sampeyan kita ya tus riok Ponorogo. Mulai eling-eling bentuk kaya gandongan. Ana ya riok adake apa nggih. Nek kula menika mijil saking Tayub Mas. Dadi najan to biyen yo bareng karang Katik sak kira tau payu. Nek ngene ya. Dunyane akeh ngene iki kaya Mas Jolodong iki besok nek wis wayahe tuwa iki nek ora dadi pelatih bareng dadi pelatih tinju. Tarung bebas. Alah ora apa-apa, mung sesasi tarung bebas paling yang hukuman lho. Macan Asia. Kuping. Lho, masa. Kledang.
Limo iki lho. Cara kae donyane sapa ya? Gumun setahun jebleng serendeng dina iki reyokan wis jan. Tukang ngembul bareng ya bojone ajine aja anak. Kuwi agek mung sing durung sing ngendang lah. Giling-giling tak tukang gepuk mesi ya ngono kuwi. Tapi ana sing jane lho. Masa ana? Lho, ganti. Lho. Tule ganti. Lho, di mau. Tase terbas tenan. Nggih, samangke kasumanggaken dhewe-dhewe samangka wonten sasana pagelaran kanca-kanca saking paraga Langen Beksa Sekar Jatilan. Yo dene. Oke yo kok yo sithik-sithik yo ditayukke ngono. Dadi yo Langen Beksa Sekar Jatilan. Nek cara Tulungagung Langen Beksa Setya Prayoga. Iki Langen Beksa Jayanegara. Ayo Ponorogo. Mas